Kalau ini ibunya ada. Ada di rumah. Sapa jenenge? Sablo pisan wonge kok kene. Kok iso. Buah ya, Mam. Aku asline ya kene. Mak itu sapa jenenge? Oh, mbah wong kono jere enek sri-srine ngono lho. Kasri kok lho. Yo yo. Ora aku kan nganu iki kan Ruang-ruang. Biasane Bu ya Allah. Iki guru kula nggih Bu nggih. Sapa? SMP 1 kali 7 nggih. Alah ya apa isin aku. Oh, alah isin kok lage ora demang. Aku isin. Oh, alah sepatu dijarengna. Aku. oh, alah Bu niki murid jenengan. Riyen kok jenengan unggahne. Kan anake urung wayahe bodho dono lho. Amen nek malah medun. Mbok kono. Ya saya geno rasa mblayeri aku. Kowe geno. Tandara pawe. Aku gak seneni. Tandara bekecot. Amen aja nakal, cup ya. Besok tak pateni ya. Wong dineng-neng rek pe dipateni. Kan wong nggahke wong iki ruluk salam. Nggahke le. Mak wayahe tak undang. Mungkin nak, engko tak celuk neh nggih. Heeh. Sampean kilo gandrung mbek penyanyi. Ya gene. Kaya ganteng-ganteng kok. Ya gene pe gelo Wah, jenengan suaranya penakne ngabape kok badhek men ya. Lho, aja kok kowe aku dhewe bingung. Kenapa? Rasane ababku. Mungkin ana kuwi sing salah ya sampean. Lah iya. Wis ora nak kono abape badhek kok mbok sedoti. Lah kene duwe irung, Mas. Lah aku yang duwe tapi kan saya Lah karo ndenya leh. Karo dinyai basa apa? Wong aku sing kelangan kowe ra bingung kowe sing nyedot kok geget. Lah kene badheken sih. rasa mbok bantah iki wong ganteng sak cepu. Lho, sing sine. Bojone ya ireng. Dadi iki keluarga cemani. Aku nek karo ngenten ora gumun. Lah terus? Lah aku karo bojoku lho mesti gumun kowe. Gumune piye? Mesti apik. Apike piye? Ireng-ireng. Sak ilat-ilate ya ireng. Lho iya ya ora Mas, mesti salah dilate kok. Lunte bocah ireng kok, Bang. Anu laporan kek iki jeneng iki namun ning ndi? Nang Brabu. Lho. Lah nang ndi? Rasane Gelo kowe nas gen. Kowe iki gelo. Bapak badhek ya, Pak. Wong rene to, Ren. Kenapa? Dalang ki kurang ajar. Piye? Pikirku tidaki lah. Ora kerasa kaya Kaya insret ya. Isret piye kana sikile sak gajah sih kok. Aja bengak-bengok awake dhewe rung salah. apik salam karo tamu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa nek tamu kok kuncen ya ta? Cik. Kebak kiai, Betul. kepali bapak. Ulo unggah-ungguh dijogo. Cocok. Uluk salam kuwi sing bener-bener bacok cangkeme. Betul. Iya. Salam bakso. Abot lho. Pokoke ning kene kudu sing sopan. Heeh to. Aja ngisi-ngisini. Iki kacaku ya ora ta. Iya to, Pak. Allah Akbar. Sing penting awake dhewe iki ning kene iso mbahagiakno wong entuk pahala. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kowe tak ngomong. Kowe tak aku ngomong bae kowe tak salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Lek kowe dagelan oleh. Kowe dagelan. Dagelan ya dagelan aja kaya Mawida. Iki dagelan. Aku tak perkul pisan kok. Emosi. Dagelan sok emosi. Lah jere kon salam. Saudara Beb. Beb untung pecah. Wis tuwek-tuwek Beb. Ayo tak kerja dulu ya. Padahal mek damen. Ya ora apa-apa wong melok era modern kok. Era modern tapi ya menyesuaikan. Bapak Ibu pengiring saking Nganjuk. So Nganjuk. Kowe kira ndulung ora? Kunsen. Kunsen. Ya apa mampu remasan. Aduh aku lho, jijik kowe sama lo. Pengiring saking Kunsen nggih. Nggih, perkenalkan Bapak Ibu nak ngeten iki jenenge Gareng. Nama saya asli adalah Raju Langit. Iku bisa ora. Raju Langit kok kaya
kaya bekecot gosong ngene iki apa eneng? Wis bekecot gosong pisan. Radio langit iki mata gede kuwi rawake kuning Wah, putih. aku yang mengen kuning putih. Lah cek kireng, lah aku kejeblosan mercon. Asline sapa? Pri. Malah pri. Wah, pri. Wah, map. Lah kok yang nyelok jenengku asli aku kan isi. Ora usah digawe-gawe. Ora usah dikeke piye Bapak Ibu pengiring saking Kuncen. Bisane kecipratan lho, Le. Kula mboten piyambakan niki kula nggih Karo betul. sapa iki? Rencang kula nggih menika. Kula ki sapa ngaku? Sapa? Aku sapa? Kowe maling radio niki, maling Aku. radio. Ayo. Ora aku penjara kowe. Kowe ora tau dolan sama aku, Aku dolan ora. sama aku radio ilang. Ayo. Kowe ta? Aku golek grup liya. Rusak. Penak mbok kek Bapak Ibu langsung kemawon, saya tidak luput kalau tidak menyumbangkan suara massa. Masih bersama Segap Siap apa? apa sini? Arges. Argesta. Kisah di sini. Ya apa-apa kelindur apa piye kok bengak-bengok. Kon hibur kowe kok malah keluruk. Keluruk gundule mlethekno. Kene nyanyi jere keluruk. Nyanyi apa kuwi? Nyanyi lagu sing jaman biyen. Oh. Sing cah-cah ben seneng. Oh. Malah kaya mentok nom. Oh, seperti itu. Lalah Ya, bikin. tadi itu. Pada Idrin. Anu, sekarang anu berkul. Al-Fatihah. Siapa ini? Mbok kira aku mudin teh tapi wis sawi. Tul jae nak jae catul cici. Kontone cari banyak roti pecel risi. Ya. Ditakat ya apa? Sik. Ya, cangkemnya rusak. Aduh, lagi sayatan. Waduh, iki kok iso. Najis mugalaga. Piye? Alladzina tabaru ala rabbihim yatawakkal. Artinya apa? Sing kira sapa? Inal masyabiri. Lah, artinya apa? Ojo nganti muring-muring, mau sabar kasih Allah. Lah aku ki wis kumpul kiai, para sepuh tak kumpuli. Aku ki wong sabar. Berarti kowe wis menguasai. Aku wis menguasai apa ngono kae jenenge. Iki neh ulan. Torikot. Iki neh ulane suro. Aja gampang ngamuk. Betul. Pamane nek wong jiwir demok ngene, Inna wa masyabiri. lah iki bener gak oleh muring-muring. Contone, koyoke nyari tek ngene mau. Ojo muring-muring. Aja Inna wa muring-muring. masyabiri. Aku demeng ya sepurane sempat ngene tak ongkek ngene. Kowe gak oleh muring-muring. Inna wa Nah, aku masyabiri. gak ngono. Aku tak ngene tak alor. Aja ngono, iki wis suwek. Tuwek. Tuwek. Iki wis tuwek mosok dicek kok diolor. Ngene tok ra apa-apa, tapi nek diolor ya aja to. Demeng kan aku ngene, kowe malah mbok ngono. Sing digawe ki ganti petadin lho. Nggo apa? Lambeku nyonyor ketoke. Enek gramasan lho. Aja ki bakso kan tak bongkok aku. Wis enak sing tau jajal. Kowe nek pengen nonton jajal, Piye? panjak dan kilo. Piye? Wis tau gramasan. Wis kuburan gak kena pernah suka ta. Dalange joki medeni. Napa? Kowe mateni aku gitu. Tul jae nak jae catul jae di kuntul cari banyak doke bacul kari siji rang Godhong sawu. wae ya sawu Nek wit sawu, hayate ya sawu yen bojomu reng kaya iklan sampo. nek bojo kurang Kaya gendruwo. Tul jae nak jae catul jae di kuntul cari banyak doke bacul kari siji. Godhong dondong. wae ya dondong Dondong. Nek wit dondong. ya dondong Dondong. yen bojomu reng Ayo moblong. Dong. nek bojo kurang Kaya sundel balang. Bolong. Tul jae nak jae catul jae di
buyar kono buyar. Aja Mas. Pae tulung, Pak. Pak. Dejek Mas. Allah. Allah, tak talken ben lancar ngono anggone. Kowe iki nyekakno wong kok. Lha kok malah dulusonan mbok Mas Kanten iki dijejek ngono ora iso. Lah iya, perkara dejek kae kok. Wong nang pahargyan ki ra kena muring-muringan najan bojo mak lampir. Wi ya kudu disyukuri pancen dunia itu memang Mbak ya aja kuwi wong kene iki ya kloron, awake dhewe tau lara bareng mosok aku mbok rabeno mbek mak lampir to. berarti kan ndelok bojo sing apik. Bojo sing apik. Godhong-gedhang. Wah iya gedang. Nek wit gedhang. Ayo te ya gedang lho ya. Nek bojoku ayu pinter adang asing. Nek bojoku reng kaya petindang. Tul jahit nang jahit satu jahit ji. Lah kuwi sireng mlete. Dino. Seneng Tak ndaro pakku. Lah iki lho, kowe karo Pak iki. Pak sapa? Pak iki lanang. Wedok ya mbokku. Kowe ngono ni aku. Kowe karo aku sapa? Lah kowe sapa? Aku bupati. Bupati kok lonteng-lonteng kaya ula trembesi iki. Lho kowe karo bupati ndi? Kowe bupati ndi? Sik golek nggon iki. Bupati Jenggolenggon. Wong ki mbok rasa sulaya, wong ki kaya aku delok potongan nek soplok padha pangkling. Wong itu ibu-ibu nguri mangko cetruluk. Iya. Wah. Bagong potongannya kaya Sunan Kalijaga. Jaga apa? Jaga desel. Lah, potongannya kaya mangkok adek. Monggo masih bersama mangkok. Kowe nanti jolok nang penyanyi ki nanti dono. Sini nak. Sini nak. Nganteng-nganteng. Yuk support bersama Orkestra. Orkestra. Pinggir lendo awas. Asik. Ki somben aku nek gak iso melok kowe, misale kok enek kepentingan keluarga. Iya. Aku wakil. Wakil sapa? Iki cah iki Bagong ki Gareng. Oh iya wis arek makil khusus. Peneruse awake dhewe Iya. rara iki. Iya. Kenapa? Takoki iki pakane omahe ndi? Ki bapake daleme pundi le? Oh Prabu kenapa lah kok Iya, Lah iya. iki putune sing duwe ga. Sampeyan apa putune sing digawe? Alek Jere kok dadi Bagong Gareng. Aja dadi Bagong ya le, sampeyan ganteng paling gak polisi ya. Alah, mang jere Bagong Gareng. Aja mbok terus kok dipotong saged. Jere wakil. Ora guyon. Rupamu sok kaya kompor bujat. Lah, iya iya. Kuwi nek guyu nek ngono. Jane guyu seneng apa guyu jemberen, Bu? Asline kae guyune ngesakno. Kenapa ning sana? Karo mikir dadi guyu niki kono kalau bojone kok ya kok lumangan. Tapi ya aku ya. Lah nyatane bojoku ya lemu ora. Lemu wong bojom ki turunane ya gede-gede kok. Kok ngguri didelok eluke iso telu. Oh apa Wis bojo to keris. Ngene kok nek pentole neh ijik ngene. Padahal bojone dhek tunggale kok. Ngenyek bojoku 100 loro lagi. 100 loro apa mundak aku dolan rono mlaku malehno kok. Piye? Oh, ini bojone. Wis truk Mas. Kuwi klambene kebaya apa? Nek bojone pri kaya ndak binyen. Wis sing kebayaan dokku. Yo ye, Bojoku mlaku ngene gak tak ijolno kowe. bojone nek sini le, jenenge sapa le cah gandreng? Ridwan. Daleme kene. Oh iya ora apa. Jeneng kok brebuan iki? Aduh, kupingnya enggak pada denger sih lu. Kowe mama madhep senting kok. Kene ireng tak gredheke omong. Untune mekan, untune sasak gendeng-gendeng lho. Kaya jagung hibrida. Ayo. Jenenge sapa le? Ridwan. Ridwan. Brebuan. Ridwan. Emosi. Inna wa aman Sopir ra melok. Uring-uringan wong iki. Dik Ridwan kelas piro? 4. Sombe nek gede pengen dadi apa? Dadi drum. Lah nek kok ibu sombe nek gede dadi apa ngono ae kok sombe nek gumudi. Dene sombe Drum minyak. sombe nek gede pengen dadi apa le? Pemain sepak bola. Pemain sepak bola. Didongakno padha mbek aku ya pemain sepak bola. Aku pemain guri.
Bek, gak gurine bek. Kiper. Gurine kiper. Gawang. Gurine neh. Ya opo kuwi? Aku golek aku wae. Gak setekan duwe bal. Tukang rosok mlete kowe. Tapi aku dribbling kok. Dribbling apa? Ada aku tak giringi. Iya apa mbok jupuk kok. Giring sik. Setunggale sinten? Alise iso ngembang bako. Alis oleh ke babak apa enak goblok. Alis Rambut kok ngembang ngembang bako. Alis ki mono. Apa, Pak? Nanggal sepisan. Lah ki lho cirine wong ki apik. Wis pinter dhewe iki. Nanggal sepisan, lembane mlarak sempal. Bayi mbok bayi. Bayi sakmene gak ngentekno bandulan. Ngilek Jenenge sapa, Le? pentil lele goblok. Dodi gelem joget apa gak? Gak. Gelem ah. Gelem ah. Kamu mantis men kae kowe. Nek wani njuk duwe aku. Malah njuk duwe. Lah kowe iso nakoki piye kowe? Sini sayang. Lah alah kaya guru teko kowe. Sampean seneng lagu apa ya? Gak roh. Gak roh. Gak roh HP aja gak. Gak roh ngene iki bocah cilik aja dipaksa. Cita-citane sok ben apa, Nak? Maling. Lu tak soto pecah kowe engko. Cita-citae jane ra patek penting sing penting ki tenanan ngibadah berdoa. Sip apik. Aja kok kowe kok cita-citane tentara bleseten dadi dagelan ya saru. Adon. Ya, ya ora apa-apa. Yuk, masih bersama Argeska kita panggilkan salah satu artis dari jauh. Dari kota Solo. Yuk, kita sambut ada Mbak Henda. Napa lu kok cabut? Kelekmu iso ngruwas. Ngruwas wong urung tak cukur. Aja ngono ta, kok keri le. Ya, kita pasti ada Mbak Henda. Itu mana ke Bang? Nama. Bateknya. Masih bersama Arges. Ya awan. Tegit. Enggak bareng. Satu aja enggak boleh pilek nanti ya. Makasih kakak. Lek gak tak kei we. Apa kuwi mas? Es krim. Aku. Ayo mas. Emot. Emot mas. Udah piye mas? Kalau sing ngerjut kerasa. Ya jangan nemut. Ini kan mood. Ini kan timut. Selamat sore. Selamat sore mas. Bagaimana kabarnya? Saya baik. Kamu kok tambah ganteng sih mas? Ya Allah gantengnya. Ya Allah gemes aku mas. Ya Allah. Ya Allah. Ganteng ya mas. Plak buat iki sapa? Wi sapa wi? Iku nyanyi. Lah terus apa? Ora apa-apa. Halo mas. Tukang syuting nyaku guyu. Oh ganteng lo ya Allah ganteng ya. Aja dikono. Sik, tenang. Syuting Mas, syuting. Iki lagi. Lagi salah gua rae kok wis mbok bujati. Upaya ra jelas. Walah, wong iso nangkep wong elek-elek. Alah, tadi iki nang ngendi ngantek pecirit. Ya Allah mas rupa. Pun dadi paring lagu Mbak timbang aku mbok aniaya Iya mas. terus. Apa mas lagu nih mas? Mau apa? Sing penak sing rantak guyang duman. Iya. Mosok nyanyi kok ora arep tau penak. Mas. Ya le ya. Mas, ojo dingenekno ngene Lah to aku mau mas. ngene tok kok. Duh, sing suleh kene lho Lah aku mas. sing sak kene kan yo. Ya ora berarti masalah. padha ya gak apa-apa ya. Kan rapi piye Lah. ta? Bocah gandeng ngene kok. Iya. Iya, to.
tangan ta bakteri. Penyanyi iki tangane kaya rempelas. Kenapa? Wong ayu tangane kuasat. Walah, layaman peng ngene iki ambune setempet tok lho penyanyi iki. Ya bar tak nggo demek telek iki. Ya Allah, mas aku kilap. Ojo muni telek ka apik. Terus Nek wong akeh kudune apa? telek sare. Dek iki ngomong wakeh. Ayo mas. Alah, sudah tandane kancane remuk. Yuk kita Ya. goyang bro. Terokno mas Ikuti, Bagong. ayo sini sebelah sini titoknya. Gini ya, gini ya. Ayo. Tangan. Yuk kita goyang masih bersama Argiska. Ya apa ku? Duduk ya teman-teman. Yuk. Membuat kita jadi genggana, jadi segala berana. Mendingan kita happy aja, lupakan semua. Marilah kita goyang bersama, goyang kemana-mana. Ayo goyang rumah, biar hati senang, pikiranku tenang, kau jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, pikiranku tenang, kau jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Asoy. Goyang terus. Sakit rasanya putus cinta, sesaknya dada, membuat kita jadi gegana, geli-geli bagaimana. Marilah kita goyang bersama, goyang kemana-mana. Ayo goyang rumah, biar hati senang, pikiranku tenang, kau jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, pikiranku tenang, kau jadi hilang. Ayo goyang rumah, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Biar hati senang, ayo goyang, biar hati senang, semua masalah Alah, padha mek cokak ya plek ngono. Piye mas? Turungi lho. Nangis mas. Nangis kok. Pas aku ngekrek. Syukur, syukur. Kowe nangis napa, Nduk? Diane sapa? Dadak. Mbok idaki ya. Dadak iki ta. Bagong piye bocah kowe? Bapak Ibu, tadi ada kejadian Mina, jadi mohon maaf ya. Mina tadi ada yang ambrol ya toh? Minang sapa? Mina ning Mekah lho. Ah wong ora tau kaji. Mulane to sapa masjid kowe iki kopek ae kowe iki. Astagfirullahaladzim, aku kopek denane ya kanggo awakmu lho. Loh, berarti kena urat gara-gara kopek. Aja sampe kuwi semuanya barang yudi, judi ya Roma. Lah kowe Romli. Nah iki gak wedi. Iki jenenge sapa, Nduk Cahayu? Tri, Putri daleme pundi? Lebuan, Brabuan kelas piro, Nduk? apa? Heeh. Sopan munggah kelas 5. Gak lah. Oh, garo.
Iki kelas pira, Nduk? Aku SD. Kelas pira? Arek aku lah. Sampeyan nek gedhe pengen dadi apa, Le? Ya dadi-dadine, Lek. Kowe melaku ya, Le ya? Tauruk pasir ya. Kok bongkok. Nah iki dijoget apa mboten? Ya Allah, Iki wis bar joget. kampar. Perhatian kaya dalang iki. Sayang. Limang kok lemah. Pak Juto iki komor main. Aku lap. Ora apa-apa, tisu puri. Tisu kalau tak bang telah piring tuh. Gula piring. Mungkin cepet. Pun niki mboten joget, ajeng mantuk. Mangke dirajeng. Joget jondok ya. Joget no. Dadi celukan. Ora gelem joget iki. Wis Lah masuk. iki lho jene iso kok. Masuk Le. Jalan sini loro kok geger. Masuk. Nah, sampean ya melak. Lho, aja suwe tak iki. Sing cilik loro. Ini ada cahaya. Kendel-kendel nek kae. Nah. Ini nak. Kayak kembar ya cah iki ya. Padha ayune. Iki ayu. Sing gedhe mau nangis sampean aja nangis nggih. Pinter kok nggih. Anu namanya siapa, Nak? Ibunya ada. Ini namanya siapa? Ibunya ada. Mana Yang ibunya? mana ibunya didingin dong. Didingin tunjukin didingin. Tunjukin dong. Masa? Tunjukin dong. Ini Kalau- lagu apa? Kalau ini ibunya ada. Ada di rumah. Siapa jenenge? Sablok pisan wonge kok kene. Kok iso. Buah ya, Mam. Aku aslinya ya kene. Mak itu siapa jenenge? Ombo wong kono jere anak sri-srine ngono lho. Kasri kok lho. Yo yo. Ora aku kan nganu iki kan Keruan-keruan. Biasane Bu ya Allah. Iki kula nggih Bu nggih. Siapa? SMP 1 kali 7 nggih. Alah ya, apa isin aku. Oh alah isin kok lage ora ndek mang. Aku isin. Oh alah Ada di gareng nak. oh alah Bu niki murid jenengan. Riyen kok jenengan unggahne. Ora jenengan tokke niki kene juara terus. Juara apa anggere ape mulai mesti ngrokoti tembok iki. Tembok SMP siji entek gara-gara kowe. Tapi kan kena nggo contoh. Contoh apa? Akhirnya kanca-kancaku yo menek kabeh. Lah jare sing bulike dodok sing ndi? Bulu dikit kan pojok. Leh, Bayu. kowe salah mendo aku ayo. Ayo. Ayo tamuni. Sri. Ya karepmu. Kadhe omong nang kono arek dhek diorat-orat raine iki gak isin. Aku niki yo melok isin aku. Aku mah dadi bagong. Aku dadi camat ya. Oh. Bilane mau ngelke wong. Baik Bapak Ibu Saudara yang berbahagia, langsung saja kita panggil artis kita. Artis yang satu ini pernah dentangan gudagi aku. Siapa tak artisnya? Ini dia, ada Mbak Ana. Alay. Ana, alay. Yo, Masih bersama artis. Enak lah tapi. Biasa. La ilaha illallah. Artis pemain. La ilaha illallah. Adicara salajengipun nggih menika brobosan. Ya Allah, aman aja nyenggol aku, Mbak. Kok nek aku meteng piye? Kuwale. Lagi nih tau mas, wong aku yang pengen nyenggol gini kok Yo cedak nang aku enek sing gak betah. Sampun sekar saking sasana pawiwahan Cirat Pojo temanten kekabeh. Olah yo. Sapa ta mas? Yendae nganten. Ya. Temanten sarewe dalu mampah kanton telemek. Temanten kakung kados to buta ingkang sampun dipun pangur. Sik mateni lek. Mari ngaspur wonten ing kakak kamar kene karo pun kamar sedaya kemawon ingkang sampun rawuh wonten kunci tinggi rata-rata. Jane kowe dalang apa-apa to? Iki dalang sing badhe ngunjuk gramason nggih menika. Kowe iki disiarno kene kita klebu TV kok. TV apa? Rene Kang Mas, rene tak. Iki lho. Tanganmu to. Lah iya kok gandeng sekakal. Aku kan enak.
Wis wong iki kok ngalah grandong. Sampean gandong. Lah ireng iki wong e. Bacul kobong. Ya awak delange ya banci pisan. Antara Pak. Nek banci kuning putih resik apik. Lah iki bulak kabeh lho. Yo ngono e ketoprakan kono Pak tamune padha dahar ndek men biasa. Iki pantese nek wonge gedhe dhuwur brengo tanggo ganteng. Dia kaya ndut. Lho, penyanyi ini cedak. Aja krono. Ora apa-apa. Ini Mas. Ya aja ngene iki barisane ibu-ibu Ben randut cedak. aja ngono. Nek guru SMP lho iki kan. Sari. Enek gurune kok sae kok iso. Kamu iki lho ketatap tenan lho. Anu untukku ya ketatap bedakem. Lah iki macet. Lah ya malah ngadang kala. Ya ya Ngono ki ra oleh. apa? Yang nyanyi kena. Kisro. Sabar Pak. Pancen MC. Iya Pak, sabar. Minta lagu apa Pak? Tak taji. Tataji. Lagu apa Mas? Lagu apa? Kilo lek Sri Bento iki lho. Satu hati. Satu hati monggo. Kuwi kena. Dadi aku tak mansat ya ben ketok serasi nggih. Iya tapi. Ya Allah. Dan juga kawan-kawan. Iki gandeng acara ya wis rampung ning keluarga Nggih. Agung ana ing Brawu kene sakeh sing meresani ya kudune lagun-lagun diaturke lumantar Argesta. Niki nyuwun sewu mau campur sarine Dik nderek rampung boten. Ya ora ngantek Niki kira-kira campur sari ngantos mangke jam 12 dalu. Dadi badhe main king mriki langsung nyuntikno ning PKU. Komplit to akhire. lah MC-ne. MC-ne yang ngantek subuh. Aduh. Monggo keterangane piye kurang jelas. Keterangane beres. Piye? Engko nggawa mie kriting. Lha aku nek karo warga Agung ning Brawu kene wis ora sapa to aku ning kene wis biyen antara tahun kalau ning gone Nika pas susum pagebluk nika nggih jenengan. kowe ora lahir. Lho, aku mau dilair perkara enten jenengan. Dadi Aku mau. bebasan iki ngomong iki eneke mung aku. Oh, nggih, berarti jenengan teng mriki nostalgia. Nostalgia karo Mas Duk. Kaduk nggih. Petuk aku panggih Mas Duk pertama kali iki ning daleme mburi kono. Ning dalem Pak Mundiono tahun 2002 nek karo ngetelu nek gak salah. Lah yo nglumpuk kok dalang ireng-ireng Lah tok. iso. Golek sing kuning Iki daden. adalah nostalgia ning gone daleme Bapak Sabari kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Nang lebu kene. Wah, di sini tadi bacot cangkem kae. Hop, Mas. Syutinge zoom sing ki, Mas. Pelak bojoku iki. Bah, Iki halah. lho, tenan. Iki sakme bojoku bobote 85. Jenengan pinten, Mbak? Biyen saiki rene ndase. Pi bojo apa tekek rene ndase. Sopo kowe wani nyedak kene, Mangertenono. Wah, ketoprak aku tak minggir. Mare ketoprakan gak iso aku. Mangertenono ya aku ki sing jenenge Panji Asmara Tangi. Bangun. Panjas Morotangi. Bangun iki ya Tangi. Kenal lo? Sapa? Dewi Kalentup. Dewi Panten. Sekarentung. Ini Kebu Marcoet. Piye? Iya. Wis sampe perong. Aku piye to, Pak? Basane ketoprak kae piye? Ya bahasa Demak ki biasa. Mang ndi, Mang? Sing kaya bojoku Mang ndi? Mbak aja mlesek. Kok pamer bojo ta ki? Iya iki. Aku sing bojoku elek ora pamer kok sok sing bojo kok pamer lho. Bojo elek Patine sing ndek iki asline kudu bunuh diri. Lah nyapa? Lho urip pisane bojo elek nggo apa? Aku lho ora pamer. Bojo elek ya ora pamer, awak ireng ya mau pamer. Bojo kok tau tak goncekno. Sorry no. Lah terus pripun? Ben Pak motor dhewe to. Iya Bang, kira-kira nak goncekan ngono padha irenge isin deh kok. Wah, lah kaya nek oli tap-tapan Gak liwat. kene. Motor mlaku dhewe. Patakam kono aku. Tahu tak apa tak kalau. Ngono kuwi aja sampe metu bareng apa meneh nak Sik. udan-udan. Bojo- Kesakno sing wingking. Nggih. Engko mendak ketrocoan kan yo kelarapan kok. Kuwi apa e? Aku tahu ya bojo kuwi urung tak gonceng wis tak jak omong. Lah keng napa? Bang tak plengak lho lah kok bocah gak enek lho.
Lho ora krasa aku. Bojo ki minangka garwa menika sigaring nyawa. Salah. Napa? Garwa siji sigar siji dawa. Wong ki suwe-suwe tak gramason tenan lho. Pancen garwa kuwi Iya, ngono. Lah iya. Siji sigar siji dawa. Lah nek gak sigar. Ya ora. Nggih menika tasih kalian Argesta teng mriki minangka kangge ngragangake untuk suasana menandakan cinta suasana dinten mempelai menika. berdua Nggih. dikasih lagu birunya cinta lo piye? Cocok. Cocok. Ayo kembali kita hadirkan artisnya Aduh. buat panjenengan Yang saya. tinggi semampai, ya kurus kering, kurus kering Oh iya, lincah. dur bagaikan godrek kresen Yuk. ngomong kok aku jamu Kowe ngomong godrek resene eling anakku. piye Ndengi kuwi apa kuwi antenan cagake kon ngrubono. kon perkara tinggo godrek Godrek. Lah cedhek man aku nempel penyanyi ki ya. aku Aja sering-sering. neng kuncen, Ngene napa? langgar kuncen gak kena nggo salat. Duh, langgar tempat ibadah nggo salat. Omongane jenengan. Gak dulung. Piye? Gak tau ora langgar kuncen gak kena nggo salat. Langgar kuncen yo tret nggo salat kena terus kok. Nggo jeman yo kena kok. Lah lawange gak dibuka kuncen iki. piye Lawange kuncen langgar kuncen. langgare kuncen Ora kena nggo salat. kena yo nang emper ngono lho ku tak beres tenan kuncen desa kok Peta mripate bener gak kademit. Wong ki nek omong muncrat yo itu ya ya. ora apa-apa Enak ta? Enak piye badheke ra kaprah.